Balla che c'è la feroce romagno, ae ae hoia. Kali ini kita api mencari penggolek apa? Api golek layangan api. Oh, buah monyo api di gua apa? Gak roh aku. Api di gawe koyok nogo monyo kui buah api dia pak nak gak roh ya guys. Karek monyo kui ya guys. Ayo kita. Keseruannya. Berangkat. Let's go. Ya guys, kali ini Mbak Deni calon. Mbak Deni akan membeli layangan. Enak akeh ya guys. Satu gedel berapa? Satu gedel 9.000 ya guys. Mbak buka lo mbak. Satu gedel. Iya. Satu gedel 9.000 isine 12. Isine oh 10. Oh. Lek kae cilik rodok cilik-cilik iki rodok gede-gede ya Mas ya. Secilik 7.000 tapi kayak nenek segede. Nah, kalau tukus segitu. Alah, tukus segitu lumayan. Mbok apa? Kowe tuku sak gendel. Tahu ku keseruan yang monyo nanti ya, P3 apa? P3 gawe buntut nogone Hani, guys. Aku tak milih. Sing penak. Gamakku murah, Mang. Ibu. Beli dua. Sing babae lo merah putih. Iya. Ya Free Fire nya kowe. Iya, Free Fire. Free Fire aku dulu. Iya. Aku yang di Free Fire. Jadi gak salah ya, Wan, yo. Kresek ya, asak-asak kok. Iya. Tapi penas. Ayo, jangan lama. Iya, guys, iki bakalan moyo tuku rong gendel. Rong gendel. Dua gendel, Mbak, ini. Berapa? 18. Loh, ini kayak keresek dia, kayak karung ya mbak. Karung ya mbak, karung. Gak usah bercanda, biar gak sepaneng. Ya, alhamdulillah, banyak sedikit. Banyak sedikit. Disyukuri. Amin, ya Allah, ditunggak anak umi. 18 ya. Terima kasih, Mbak. Mas, monggo. Yo, let's go kita pulang. Pulang. Dek, mak iki. Yo, Dek. Surung ayo. Surung ayo. Surung yo. Bani dan moyo nyok motor. Nah, mah, mah. Mah. Tahu dulu saya bu iki loro iya 10 aku seneng FF mulane FF guys iki maunya di sini guys jupuk loro bocil FF ini guys wire dah iya dek nek bakalan maunya bagi-bagikan karo kanca-kanca ini ya guys ya nanti sore soalnya iki jek panas jek jam 7 iku sirahe matek matek iki lho guys yang ditekok nang ya harus guys tak dari teblak muling ya kan santai nang pemirsa apa? Layangan nang bisa ditutup ada baru iki apa layangan tali goci ini pale ora tak gawe nopi aku balik lagi dari ketiga wale iki kurang ngabut terus tak kayak gitu aku di cilianku nak balik ya pak ya nah ini naik keran ya balik naik keran balik terus layangan yo balik wis bocah kuwi pokoke serba guna oh wedok kaya wong lanang yo wis iki Free Fire-e dua tok iki dicupuk monyo dhewe Free Fire-e dan iki suwek nok dik dibagino ambek kanca-kancane ya guys ya iki engko tak tambal ya wis nya entas kene wis let's go tunggu keseruan kok sore selok bersama bocil-bocil bocil guys mang Rehan wis diparani ge enek terus Raka lagi sakit ya, kita akan memberikan kepada bocil-bocil sebuah layangan bocil mas apa kamu nggak bawa parani mas apa hah mas apa kurang bukan dari nengar oh wes gitu guys ya kita di liander anak saya terkau wes gitu hehe he, baris satu ditambah satu takut ya satu ditambah satu berapa ya menengai
Terima kasih. Junet aja ngono. Tangane gak boleh gitu. Terus iki. 2 tambah 1. Bo pulang weh nek Ibu, kon ngenokno. Yo. Eh, gak ada didei. 2 dikali 1. 2 dikali 1. 3. 2. Wes barengno. Ya iki kanggo Rama guys yo. Rama iki iso Rama iki. Rama iki. Rama pinter guys, Rama pinter. 3 dikali 2. 3 kali 1 3 kali 1 Mas sudah sampai ngomongnya Mas ayo. Piye lah wong udah dijawab. Aja nggo kali dong. Tambah 5 ditambah 2. 5 tambah 2. Oh ya betul. Ayo cepat. Ayo. Ini bersore sore. Ya madep sini dong guys. 42 guys ngono. Hei, Mas Haji darene. Darene. Papa ora. Aja bahno, Mas Alvin 1 iki mah ngopahe entuke nyelokno kanca-kancane nya. Darene, Mas Haji. Ora sinten. Engko bar ki ayo jajal muter-muter ya. Lha sedikei rene. Kok sini semua sini guys. Nah Rene, buah-buahan. Ini buat Mas Yopi. Pertanyaan di ke kok. Hei, malah keras rada Rene. Oh, hei. Aja mundur-mundur Vino. Pak kena. Wes, saya ku pitong iso, Mbak. Sama iso. Mbak, aku sama malah gak iso kok. Malah gak iso piye? Enak anu, enak lapan, Pak. Buat Arfan. 9 kali 7. Iya, tak gendut jauh. 3. Wes, parena. Wes, bilang apa? Ayo sini semua. Nanti kasih. Nanti kasih bilang apa? Terima kasih. Oke, terima kasih semua. Ayo, kita bakalan muter nih. Mana lanjutkan? Wonge delek, wonge. Ayo gudak. Deleki wonge. Amit, Mbak ya. Dang. Tampani. Duh, terima. Kena buke, kena ibuke. Nah. Ki, Mbak diparingi. Ya. Monggo, Mbak. Layang. Windi-windinya, sampe tok yo iso layangan ae, Mbak Windi kasih satu. Adem. Pertanyaan. Ya, oke. Tambah ya. 5 dikali 5. 25. Ya, oke. Okay. Sip. Oke. Okay. Eh, saya kita berangkat lagi. Dan. Sini. Ayo, ya, guys. Kuwi lho Mas apa mah Mbak anak Mbak? Okta. Mas Okta. Isinan lho. Isin, guys. Yo wis dang wis no, Dik. Ana buke kuwi lho, ana buke ganti layangan buke. Piye, Bu? Layangane. Ini buat Mas Okta.
Ya. Eh, sini lah, sini lah. Bendrene, wangi bendrene. Wangi bendrene. Nek bocil ape yo tak kene. Pertanyaane piro? He, pertanyaane piro? 3 tambah 2. 3 tambah matuk kamera. 3 tambah 25. Heeh. 3 kali 3? 3 kali 3. Kalau adik kecil bin kasih bin. Yo guys. Lagak nak FF. Ini bocil FF tak kei FF. Oke yo. Kita lanjut. Ki bakal foto jalan layangnya. Yeah. Pertanyaan Pak, pertanyaan. Loh. Yang paling no. Ada Yongki guys ya. Boting FF ini. Ki 2 ditambah 2. 2 tambah 2. Wes, kasih no. 5 kali 2. Marpel, marpel. Ki nek marpel ya, Pel. Marpin, kok marpel. Marpin ki si kecilnya. Terima kasih. Ya, sama anu ya, titip pajar ya. Iki lek gak podo engko. Siji guys, iki bakalan dibena sapa? Yo, let's go. Engko bakalan dibena Mas apa? Ayo, ayo. Anake Mbak mana? Ngejar jam. Ngejar, Mbak. Kerjaan Rama, kerjaan Rama. Ayo sini. Kakek, cepet ta. Pertanyaan tapi. Ayo cepet kita sudah shopping nih. Cepet jaga. Pertanyaan. 6 kali 7.6 kali 7 berapa, Mas? 6 kali 7. Terima kasih. Siap, guys. Kesuruhannya kemang. Jadi bagi layangan. Jangan lupa. Di subscribe. Terima kasih. Banyak-banyaknya di bawah. Iklannya aja di subscribe. Ben, aku iso bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.